boten. Apa gadah kok nggih? Oh wis duwe dhewe. Kok yo nyaut to yo Jan. Mas Kunjung ngersake boten? Wis duwe kok. Oh, Mbak Sita iki sik rem duwe. Urung ketake urung. Aku nek jawab ya yo Mas ya. Anggih kok ya. Oh, napa nggih? Mulakno kok kabeh padha. Kowe lah. Golek isi podang langge sing alus mawon mangke nek banter-banter kepleset kok nggih. Bawane sing lor iki jan apik-apik. Napa nggih? Wah iya. Tekane sing elek. Kuwi rasa disebut ndak ketok. Tiba bunga ing atiku. Pripun Pak D? Lah mangke nek kula dadi jenengan tanggung jawab mawangi lho. Nyanding bisa dadi tombo semangga pun bikak Mbak Sita. Ora bisa Jaluk aja ngece podang kuning agawe pikirmu moke lereng tak sawang katon mati se ati bunga yen lakon dadi duwe
Didi Benjing. Desita. Bola. Nah, iki ono request lagu. Request malih. Saking panjenengane Mbak Dwi nggih, menika ngersake Tresnawati karo 1001. Ya, ati pinangkani. Anjir. Sesuk dak ora mersani meneh. Sebutin Yo. Sewu siji Pak Timbul. Monggo sewu siji. Kapresan Kader sejati. Niki kata sangat request lagu nggih. Apa Pak Di? Monggo siji dipinangkani. Nggih, monggo nderek wiyoga ingkang pundi riyin. Semonggo sewu siji. Selamat kondur. Yuk. Berulang kali aku mencoba untuk selalu mengalah.
ini lebih baik agar kau puas membagi cinta. Puaskan saja aku pada ibuku atau ayahku. Kau genggam emas, kau pinang aku. Dulu kau sumpah janji di depan saksi. Namun semua hilanglah sudah ditelan dusta. Namun semua hilanglah sudah, hati yang luka. Yo yo. Oh ya. Yo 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 yo. Journey. Kondur, ayo ca.